jatno udi laras kang utama Tenang. Telu Mas. Gak turu ya gak melek ngeluntung nisor wit asem. Wong gak ayu ya gak elek tapi lutung kenek gawe tombo adem. Suwun tak jamian. Iku mono bojoku dhewe. Di serondol wedhus prawan pilang rejo ambune wangi sedep ana sing elek prawan pilang rejo iki wayu-wayu soge dorong tentu mesti urip no alam donya ayo sing ati toto titi ayo padha digoni tukar lan padu ayo di urip no alam dunya dolor pira lawase nek tak ibaratno wong mampir ngombe geger karo kanca wis duduk jamane mula sifat dengkilan srei ayo diilang sedekah bumi iki kajate mula disengkoyong kabeh masyarakate wis dadi adat lan budayane mula ayo dijaga lestarine kaya bengi niki dulur pilang rejo nganakno sedekah
kajate dulur Pilangreja kabeh nyuwun berkah tak dongakno Pilangreja ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya sing dikarepno mula nek peno kenek tarian dulur tak jaluk gak usah ngersula niku sampean nanggep amal sedekah kula kenal Pak Jaelani niki kepala dusune kula mau dijak mangan kare mentok lah kok ci enake bareng mari mangan lambelku ngiler ae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok dongkele sere lewer ayak muga Pilangreja mari sedekah bumi niki rakyate tambah ayem tentrem rumah tanggae rukun gak sing gegeran melang ditanggapno ludruk ngeten niki nggih sampean ngerti panitiae kepingin matur nuwun teng warga dene menapa sampun purun nglestarikno budaya Jawi mboten kalah kalih budaya manca kula dongaaken mugi-mugi mantun sedekah bumi rezekine tambah melimpah kabeh masyarakate sing padha gerandang waras amin sing penting nek ndolek mantu ludruk enak susah seneng dikidungi mawon sing penting niku lak enak ngeten iki lho ngeten iki ndoh ngene iki lho enak mrip seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kayane rodok lumayan saiki kelakon aku dadi jeragan aku jeragan ngatik jeragan kendel wingi nang Malang aku kula apel dhuwitku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karasa ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe Budi Wijaya bengi niki tampil totalitas. Matur suwun sanget Bapak Ibu panitia. Kula dongaaken panitiae seger waras taun ngajeng
saged kepethuk malih kalih Budi Wijaya. Setuju? Ya, mugi-mugi nggih kula dongaaken kabeh sing joko-joko nggih kula dongaaken mugi-mugi mantuk ndelok ludruk niki kantuk jodoh perawan sing ayu-ayu. Sing wedok-wedok nggih kula dongaaken mantuk ndugi ludruk oleh pacar sing ganteng-ganteng. Sing rondo nggih kula dongaaken pancet lemu, pancet kusuk sembayangi. Bersama Budi Wijaya, bintang tamu yang barusan turun dari Emprit Airways. Siapakah dia? Wanto Situr. Selamat malam Bilangrejo. Bilangrejo, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Apa? Sikat Mas Roso. Sikat apa nih? Sikat apa nih? Prasamu untu hati sikat itu. Lah apa nih? Diberikan sesuatu yang luar biasa. Apa iku? Apa? Sing lagumu sing kapanane? Lagu sing kapanane? Ben adem. Bawane sumu. Ayem-ayem. Solawatan bareng-bareng. Ya apa kaitane? Sholawat ala Nabi Muhammad. Hei. Siti Fatimah. Terus. Ayo Mas. Ya terus yo. Lali aku. Siti Fatimah Wes, ya cukup. Allah. Ya. Ngono lho Mas. Siti Fatimah ya Allah. Jam-jam di Baitullah kedukuren kon niku. Pedhot caraku. Ya apa rek? Nek kedukur yo didekno titik. Siti Fatimah ya Allah. Jam-jam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Sareng-sareng nggih. Sareng-sareng nggih. Shollu ala Nabi Muhammad. Lu Siti Fatimah ya Allah. Jam-jam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Siti Fatimah ya Allah. Jam-jam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Gedang-gedange raja ya Allah nandur ndok pinggir sumur. Warga Bilangrejo ya Allah muga-muga kabeh panjang umur. Amin. Iso kan? Gedang-gedang nek raja ya Allah, redang rasane legi. Ya. Kabeh wong Bilangrejo, muga-muga akeh rejeki. Amin. Gedang-gedange raja ya Allah ditumpang nek ndukur kapas. Warga Bilangrejo ya Allah muga-muga utange lunas. Amin. Gedang nek gedang raja ya Allah, Ya. gedange nasi bondo. Bengi iki main nang Bilangrejo, muga mule aku nggawa rondo. Amin. Harus mbok bakas. Mbok bakas rondo tok ae. Rondo nek rondo tuwa Mas Roso. Terus Iku akeh vitamine. rondo nek rondo enom Cak Wanto. Terus Iku ngono kan donyane. rondo nek rondo kempir Cak Wanto. Yo. Ayo.
Iku ngono kiwir Mas rasa. Rondo nek rondo macet Cak Wanto. Iku ngono. Ka oleh Mas. Garaipu. Lambemu. Ka oleh ngono ta, Nang Mas. kene iku sing penting iku iso nyemangatno. Nyemangatno Mas. Aku nang kene kenalku mek Pak Zainal tok. Lho luar biasa nang kene iki Mas. Iya. Setiap tahun Budi Wijaya nang kene dihadirkan. Oh, setiap tahun. Setiap tahun. Bukti kepercayaan warga Pilangrejo nang Budi Wijaya. Ya, sampean bayangno Mas. Nang dosen kene ana 5 RT 1 RW. 850 kurang lebih kakae. Lulu. Wargae penduduknya kurang lebih dari 3.735. Iku ya wong kabeh. Iya, rondone Mas. Rondone ya ana jumlahe. Rondone ana 80 punjul. 80 rondo. 80 rondo. Kesempatan iki. Kok kesempatan ya? Wis gak usah mulih kok mari ludruk. Nyampir-nyampirno. Rondone 80 iku salah sijine ana mantanku nang kene, Mas. Sapa? Mantanku. Kon duwe mantan nduk kene. Lho aku iki 3 tahun ponjol biyen nang ngene kene. Manggon nang kene. Pilangrejo. Saiki wong ndelok. Delok. Ana nduk kene. Ana. Gembul panitia. Insyaallah. Sapa? Warima. Ya apa mah kon kok doyan karo nyambik. Warima ku ya mantanku biyen. Warima iku. Iya saiki dadi rondo. Ya mek iku tok kancamu. Gol ae opo? Kancamu sapa ae? Ana maneh ta? Mantanku ta? Iya. Ya iku mang tapi akhirnya kan aku putus sampe Warima. Kon putus. Putus. Nah terus? Gak oleh ambek bapakne. Oh, gak padha keyakinane. Gak padha keyakinane. Yakin gak padha. Gak padha. Berarti beda agama. Gak. Lah kok gak padha keyakinan? Aku yakin iso memiliki dia tapi dia gak yakin memilikiku. Iku jenenge gak keduga goblok. Oh ngono ah. Oh. Iku beda keyakinan. Itu tuh beda keyakinan iku. Apa? Anyane wonge ndelok kon gak pokro. Oh gak pokro. Ya iya. Putus so. Putus. Akhirnya aku dikenal Warima mbek koncone. Dikenalno maneh. Dikenal maneh. Yo nang kene. Nang kene. Iki mang arek teko. Iya arek yo ngip-ngip iku mang. Gawe klambi apa arek itu? Arek nggih klambi pink. Gawe klambi pink. Iya gawe klambi pink koyo arek nom-nom ngono ku. Tapi kira-kira si ayu ah. Sik ayu. Ono arek. Ono. Sopo? Rokani. Rok. Rokani manggo wendel sore-sore nggih klambi pink. Tak warai ngene ya Allah, kon iku wis gak enom maneh. Ya nek biyen kon niku ayu ginu-ginu. Iki mang tak wasno untune situ wis protol. Lho iku munu emas. Untuk situ tapi emas. Ngono biyen kon aku mau sio-sio, aku ben sio-sio. Kon disisih karo sapa jenenge? Rokani. Iya. Kon gak wani kon nyeneni. Gak wani song aku cinta. Lho, senenono to. Senenono piye? Terus rene. Sawangane kon kancaku aja segedulan wong wedok. Sapa jenenge? Rokani. Ngomong nang Rokani. Ni Rokani. Rumangsamu. Kaya ayu-ayu dhewe. Basi kon saiki ayu. Ngarep manganmu apa nini? Alah manganmu apa ni? Paling soto. Soto apa? Soto mambu. Paling rawon. Rawon apa? Rawon bosok. Iki lho aku. Nih tonton. Mangan suket. Mbak. Soh, Cek wedi Rokani. mosok aku mangan suket, Soh. Lho, tapi cek wedi. Wedi ngomong aku mangan suket nih. Aku mangan suket nih. Mbak. Sawangane nih. Kaya ayu-ayu dhewe. Sandale buak ngidul. Besok bakal kumpul. Sandale buak ngulon. Insyaallah besok rukun. Wakti sandalan. Moto kuat, ati kelaran. Gerong jalan. Alat titi wong kone. Lah iya. Melayumu kadar bantermu sak pira? Alah jek bantere jaran. Kandele kulitmu? Jek kandel-kandel kulit badak. Rumangsamu. Tinggine saba amben? Mek wis kadung ati. Gematine tiba? Gematine tiba.
bom biyen. Nah, ngono lho. Timun sigarane. Wah, alah. Apa? Timun sigarane. So aku isi lho, so. Gak apa-apa. So, Cek wedi. timun sigarane. Ayo. Malane wis kadung lamun. Ayo. Iki lho barange. So isi. Ayo bangun negarane. Ayo bangun negarane. Rumangsamu titi. Rumangsamu Kaya ayu-ayu dhewe kon. kaya ayu-ayu dhewe. Kone terkenal paling disiarno radio. Wah, kone paling radio bobrok. Nah, paling disiarno TV. TV gak ono channele. Ku lho aku. Lho aku lho. Siarno masjid. So. Apa? Bongko aku so. Cek wedi. Cek wedi ya. Cek wedi. Gloni, aku share masjid. Nah. Bangga. Wantok gendeng. Kon mang dungaren gak nyawer lah apa? Kowe duitmu entek paling. Rumangsamu titi. Rumang Nini. rumangsamu nini. Ayo. Sarip tambah oso. Wong urip aja gawe gelo. Cocok. Sri Huning Mustika Kuban. Nek gak penting aja WA-an. Sekar Taji dodol jamu. Nek kadung lara ati balekno susuku. Dadi apa kok? Balekno banyu susu kon niku makne ta ya apa? So aku isi nembe rohani. Tetep senenono. Tetep senani. Gak katok, Gak katok. gak jarik, Pak Jare. gak kotang. Isis. Paribasan iki. Masih paribasan gak katok, gak jarik, gak kotangan. Ayo. Mudo rohani. Gak katok, ayo. Gak katok, Gak jarik, gak jarik, gak kotangan. gak kotangan. Alah nini. Ala nini. Iki lho rupamu. Iki lho rupamu. Ngono. Ya, ayo. Alani gak katok, Ala nini. gak katok. Gak katok, Yo. gak jarik, Nah, gak kotangan. Ya. Iki lho barangmu. nggonamu dhewe goblok. Iki lho barangmu. Kene lho. Kene. Iya. Kok iso Iya. mangkono iku. Ning ngene iki yang rumangsani yo. Ini ya. Sawangane kok mbuwak wanto. Lah iya sawangane kon buak Ayo. kon. Donya iki gak selebar apa? Dunya iki gak selebar daun pepes. Loh, daun kelor. Yo daun kelor. Daun kelore mati lho, So. Iya, gak apa-apa nek ni gak gelem meneh gampang. Gampang. Engko aku sing dadi masak apa sing dadi jalan keluare. On. Iya, engko tak warno Pak Jainal. Pak Jainal Abidin. Iya, ni Rinio ni ngono. Nih, Ni biasane rene lho iki rene kok gak rene ya ni. rohani ya. Iya, Areke wis mulih seneni anake iku mangkoyoke. gak apa-apa. Jenenge So, iki lho wong gawuyu, So. iya ta. Loh, panitia iki luar biasa lho to. Iki miki gak muni to. Banterno sing iki, Cak. Wanterno sing iki, Pak. Ah, kurang banter. Ketno maneh. Loh, kurang banter. Ayo, iki mang Pak Jainal luar biasa. Sambutane luar biasa. Cok wong iki mang teko langsung dikeki sak kresek dang. Dikai sak kresek dang. Iya. Miki kurang banter, Cak. Sesituke, Cak, banterno. Gara-gara kresek dang iki mang Iya. banter. Sak kresek dang. Panjak-panjak dikeki sak kresek, dagelane sak kresek, Iya. pemaine kabeh sak kresek. Aku mang ya sak kresek. Kon dikai sak kresek. Iya. Lah, kalah mbek aku. Rene ya banter mikmu kene. Kalah mbek aku kon, So. Apa? Aku dikai rong kresek. Kok rong kresek gak oleh to? Lah apa? Wong sak kekancan iku gak oleh ngono. Sitok siji gisi kabeh. Lha iku awakmu. Lho, lah iya. Beda mbek aku. Rong kresek gak oleh. Aku spesial. Spesial apane? Aku iki tamu spesial. Lho aku mau sak kresek engko Pak Jailani mbek panitia dikeki anggur. Kon kaya aku. Iya, panjak-panjak dikeki kelengkeng. Lah kon rong kresek oleh apa kon? Wah, aku kaya rong kresek, So. Iya. Diangkri aku ngene. Oleh apa kon? Heh? Oleh apa? Oleh apa ya apa sih? Kon sing mbok oleh sak rong kresek iki lho. Blembeng wolo. Heh? Blembeng wolo iku lho, So. Kon sing keliru. Kliru apa? Iku duduk blembeng wolo. Lah apa? Iku anggur ijo. Anggur ijo apa? Apa? Oh, tak situ tak keremus kau cut. Lho, tapi sing masak to. Apa sing Sing masak? masak luar biasa. Lho sing masak iki ya kancaku. Iku kancamu ya? Kancaku SD re. Sapa? Yati. Yati. Yati.
Sing masak Yati. Yati. Mungkane, Co, iki mang sapa to? Oh. Tak rasane tak icipi. Masakane Yanti. Apa? Oh, asin to. Kono aja ngelokno. Ya, Yati ambek aku ku CS kentel. Yati. Terus senenganku ku asin. Berarti gak sampe ngecewakno awakmu. Oh, gak sampe. Yati ku mang masak to. Masak. Sing bagian liyane ono. Lah kon karo. Sing bagian kora-kora. Apa? Wendele gak ngudu bilah. Sing kora-kora. Sing kora-kora. Kok nggawa kresek kayak gaya apa gitu? Ge ngadahi panganan sing luwe-luwe. Iku ya kancaku. Iku ya kancamu? Kancaku. Sapa? Rokani. Bagian kora-kora. Bagian kora-kora. Nih meni ben gawa iku lek ya didudono kancane, pek gawe pakan mentok. Wong-wong gak percaya nek aku iki wong kene ya saya. Mosok? Yati kenal, Rokani ya kenal. Heeh. Nek gak percaya nandi Mang Yati, Mang. Yati. Wong Pak Polo Jainul apa mang jenenge? Jailani. Abdul Jailani, koncoku cilik so. Lho, iku sik misan karo kon. Heh, Sik misan ta? lho ya apa SD ku bareng ambek aku. Lho, lah iya iku sik misan karo aku. Iku misan. Iya. Misan apa? Heh? Misan apa? Lho ya misan iki kepethuk aku. Meneh pethuk maneh. Tahun ngarep so. Ya ditungakno panjang umur, rezekine tambah akeh, Pak Jailani bisa dipercaya karo warga kene. Lho tetep dipercaya so. Wong warga kene iki kompak selalu. Selalu iso memberikan contoh tauladan yang baik bagi warganya. Soale dusun kene iku menjadi barometer desa-desa liyane. Tadi ukuran barometere. Iya. Ngerti Pak Jailani iku. Nandi Pak Jailani ngono, Mang. Eh? Mulai ya? Bener. Aku tujuanmu ngerti. Gak. Wis gak. Wis pasti tujuanmu nang kono. Lah nanti tujuanku. Tujuanku nanti. Ya nanti mana ya? Astagfirullahaladzim. Enggak toh. Enggak. Oh, berarti kon iki termasuk wong sing gak kemalan amplop. Gak kemalan. Kon gak seneng ambek amplop. Aku gak seneng amplop, aku yo gak mikir amplop. Sing temen kon. Iya. Mosok toh? Lah apa aku mikir amplop, apa aku mikir bayaran iku? Lho, kon gak seneng amplop? Gak. Oh, berarti gak perlu amplop. Gak. Lah apa? Yo amplop tok iso. Lah maksudmu? Ya duwike. Sing penting duwite. Kon jare duwe pacar toh? Pacarmu nang? Pacarku iku mang digawa wong. Pacarku digawa wong. Duwe pacar iku kon kudu iso nuntun. Nuntut apa? Lho, padha karo bengi iki. Apa? Iki tontonan. Tontonan Ludrik iki tontonan sing mawa tatanan. Nek wis mawa tatanan muga-muga iso dadi tuntunan. Nah, sapa ngerti kon kok mulai teko Ludruk dadi tuntun-tuntunane wong. Iya aku setruk. Itu tuntunan aku setruk. Ayune rek. Ayune rek. Apa to? Iki sayangku so. Sayangku. Iki pacarmu? Pacarku. Gak ngandel. Kon gak ngandel? Wah, iki pacarku so. lah wong aku mung gawa wedok ngono ya. Ndelok kon niku ndelok tok ngono wis kudu mungkuk aku wisan kok. Masa so? Lah kok iso arek bening kaya mikrolet rek. Kaya angguna ngene kok. Kon sawanganmu gawe nambah aku. Gak enak apa? Delok ambek mbluko-mbluko. Masih aku dadi kancamu, aku ngelok kon iku lho ngongkon arek-arek so. Lah apa mbok kongkon? Gak kolu ngelok kon. Kaya kon ganteng kon. Kon dhewe. Mike gak kenek iku. Kon dhewe nyeluk aku ya apa? Sayang. Oh ya, Kon diceluk apa? Sayang. Diceluk sayang. Kon gak krungu ah? Apa? Sayang. Kon karo sak petek asa, ya kasroyang, sayang. Ya iku jawabane gampang. Apa? Tewak kate, lek wakalek. Apa iku? Lek. So, anjene kon iku hak petek hebat petek abad. Hebat. Sayang. Ya Allah sayang. Sampeyan ngerti gak? Cak rasa tak celuk sayang. Apa? Kanto iku kepethuk aku iku biyen ku bakul bayang. Oh. Dadi disingkat sayang. Gak karena sayang berarti. Bukan karena sayang. Masalahnya dek iki biyen bakul bayang. Dadi cek eling lek dek iki biyen bakul bayang. Wah, wis baba wis. Wis, ini gak apa wis. Bakul radu apa? Ngawur ae. Bakul sego goreng biyen aku. Bangkrut ditinggal bojoku.
Melayu-melayu jare sapa? Sayang. Sampeyan kok wis ujuk-ujuk tuh kene, Mang. Apa ujug-ujug iki basa apa ujug-ujug iki? Apa? Apa iku nek ngarani? Mak bedunduk. Yo. Mak bedunduk. Mak bedunduk. Toh, kon cocok milih pacar iki to. Yo aku e. Tak delok bokong-bokongane lho to. Apa so? Kon ro sapine Pak Jailani ya. Bokong-bokongane apik, gampang manak to. Iki ya? Iya. Oh, mangkane jaluan so. Iya iki cocok iki. Sayang, Apa? aku iki mbok sekali-sekali ngono dirayu. Wis gak usah isin-isin. Ana kancamu aja direken. Lho, kok nek gak tau dirayu mbek Wanto? Ora tahu lho, Cak. Lho ala to, lanang Ora tahu. lanang. Sayang aku cinta padamu. Sik. Kok kata wampang ngono balen ana maneh? Sayang aku cinta padamu. Gombal. Temen sayang. Ala wong nyatane ya aku mbok kei serepan ngono koke. Lho, Bu, pacarmu nek nyayang kono mbek tangan tibake to. Lah wong iki muni sayang lho, Cak Rasa. Muni sayang tapi hatine iku mendua. Gak oleh ngono iku to. Iki. Kon carane Wanto iki. Mosok. Ayo sayang. Kamu jangan angger notok-notok iniku saja. Tak jelasno sayang. Jelas napa? Ngene lho, Dik. Iki mek Kon iki wong wedok. Ambek wong lanang ku sing hormat. Ngekeki ngregani wong lanang. Yo. Nek ngomong sak ngomong kon nesu gak apa-apa, tapi aja biasa ngene. Didelok wong gak pantes. oleh. Lho, desa kene iki Pilang Rejo iki ngerti Pak Jailani muri nek tukaran mlebu kamar. Aja kon titik mer mbok tampek ngene. Berarti ku padha karo memberikan contoh yang enggak baik bagi kalangan Kon gak ngregani wong lanang. Ngisin-ngisin wong lanang. Wong lanang muring-muring ya biasa. Aja pakai Ku tak idoni cocotmu ngono lho. Wah, ada plak ngene. Kaet prei sedina kono plak. Sayang, karena apa sih sampean tak gelono cadangan? Kenapa? Soalnya wong tuamu gak merestui hubungan kita, sayang. Lah dikarenakan wong tua aku tidak merestui hubungan kita. Terus marungono aku kok golek neserepan ngono to. Iya. Kurang apa aku kepadamu? Kurang apa? So, Kon koncoku. Wong lanang ditampok kaya ngono, aja ndelok kon nek lara. Ya. Ngomong gak lara. gak loro. Gak lara. Gak loro. Sing kereng gak lara. Gak loro. Gak loro. So, oleh napo temenan so. Ping papat. Ya gak apa-apa wong jenenge wong cinta iku kadang-kadang ngono carane nunjukkan cinta iku kaya ngono. Tunjukkanlah cintamu. Rayun kaya ngene lho to, nek wong wedok iku. Apa? Dek sayang. Dek sayang itu kan harus istilahnya ekspresinya gimana orang dek sayang lewat ucapan. Iya. Ekspresinya. Sayang. Bapakmu bakul HP ya? Kamu kok tahu? Hatimu telah menusuk sinyal dalam hatiku. Ngono lho to. Ngono ah. Yo coba. Sampean. Sayang, Apa sayang? bapakmu tukang pentol ya? Kamu kok tahu? Bekne. Loh. Kok bekne sih? Aku kok goblok ya dina iki, Mang. Aduh ngene lho to. Dek sayang, Iya sayang. kamu tahu? Aja rangkul-rangkul, so. Alah, dilu ae lho. Engko suwe-suwe lak krasa. Kamu tahu Jakarta itu jauh, Dek. Kok tahu? Tapi lebih dekat hatiku sama hatimu. Aduh. Ngono lho to. Arek wis kelepek. Moro pekeke. Balen ana sing apik ngono lho. Kata perkosa sayang. Kesuwen ya. Kon mbek wong wedok aja ngono sing regane titik. Nek kon nancene ngono, aku ngono. Sayang. Apa sayangku? Kamu tahu nggak bulan iku bunder? Enggak tahu. Nggak tahu. Enggak tahu. Aku yang nggak tahu. Ngene lho, tak warai. Iki lho, urono. Ngono. Tak warai. Sayang. Kamu tahu nggak Sugeng itu gendeng? Piye sih? Sugeng. Kamu kok tahu? Bekne. Ngene lho. Tak rayu, Rai. Sayang, bapakmu bakul jamur ya. Kamu kok tahu? Hatimu semermet di hatiku. Asik. Sayang, bapakmu belantik sapi ya. Kamu kok tahu? Tungkan raimu koyo teletong.
payu tok gak iso. Yang ngene lho, aku berjuang mati-matian hanya untukmu dan mencintaimu sayang. Kamu berjuangnya di mana? Aku dah. Berjuangnya di mana? Tunjukkan kalau kamu itu berjuang demi cinta, demi sayang. Yo. Demi hubungan kita berdua. Iya. Dan seharusnya itu sama niku paham. Aku Kan maksud sama niku nggak paham. Iya. Jenenge wong cinta itu harus bagaimana? Aku kan Harus melakukan ya apa? Kudune iki nang wong tuwa sing genah. Lah kan- Kudune iki njaluke piye? Hus. Ngomong aku kate ngomong gak sido. Kan aku memberi penjelasan. Ngene sayang. Kan Ngene. so. Aku ngene. Kok tak critani so. Lagu iku lho ngomong kok. Lagu. Dik, ngomong. Dek sajake kok ana perlu. Dek kok wingi nangekno tek. Kok ngono? Ngomong kok. Dik, Dek andekan engko kompor, andekan engkau kopor, aku ceretnya. aku kerotnya. Aku akan selalu nemplek. di Aku akan dukur. selalu nemplek selalu. Andekan engkau bunga, Andaikan engkau bunga, aku tawon. aku tawonnya akan ku entok. Mama mana? Oh, nih. Andekan engkau ambulan, Dik. Andaikan engkau ambulan, Dek. Terus. Aku yang jadi mayitnya. Tak delok kon ket mang kok gak ono mesra-mesrae. Sakjane iki ana apa? Konco, ya Allah. Apa? Aku kan moro nang omahe. Heeh. Njaluk nang wong tuane tak jaluk. Jenenge sapa pacarmu? Jenenge kita. Heeh. Rokani. Rokani. Jenenge sapa? Jenenge sapa jenengmu, Dek? Inge. Oh. Inge Purbawati Rohani Islamiyah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Jenenge Inge. Inge. Terus apa masalahe apa? Gak direstui aku. Gak direstui. Ngono kaya ngono ya Nge ya. Iya. Alasane apa? Jarene iki Wanto iku anake wong kere. Iya. Oh. Bener sih. Berarti iki anake wong kere, sepedahe kreditan. Lho, gak bayar pisan. Berarti bapakmu ku sik ndelok derajat pangkat. Iya, so. Makku. Makmu Makku. ndelok derajat pangkat. Iya. Gak trimo nek duwe calon mantu wong kere. Ora trimo. Terus karepmu ya apa? Aku tak kendot ae, so. Tak melu arek mencolot tangar iku lho, so. Lah apa kok nang cangar iku? Melu jembatan bunuh diri aku wis, so. Iya nek kon matek. Nek gak mati. Ah nek kon kejet-kejet, Lho, tambah lara lah apa bunuh diri. Kok timbangan angel-angel nang gone cangar kok mancik tengah son kono lah. Kok kono iki apa doae? kene ya. Iya. Ojo wis. Ngene lho to. Sembarang iku ana carane. Carane opo? Nek gak kenek secara kasar, secara biasa gak kenek, gawe cara-cara sing alus. Disantet ta, so. Santet matamu ngono ah. Mara tuwa disantet kate goblok arek iki. Suwen, so. Carane dicara. Carane. Supaya wong tuamu gelem ngrestoni hubunganmu karo Wanto. Wah, dipateni ya, so. Lho, kok Wong tuane iki, dipateni? so. Aja ngono. Gak apa-apa nek kon mateni wong tuaku wong tuamu ya tak pateni piye? Padha-padha gak ndene wong tuwa. Pancen aku wis gak duwe wong tuwa kok. Lho, aku setuju nek Wanto dipateni aku setuju. Sampe rabi Lho, kok kon ambek aku? ngono ya. Oh, awakmu sing dipateni kok. Lho, parane koyo nyambik. Wis ngene. Ya yo gawe man ya. Inge, Wanto. Kon jek kepingin dadi bojo enggak? Aku ah. Kepengin, so. Kepingin rabi Inge. Cita-citaku mek rabi ki tok, so. Iki tok. Mas yo iki lanangane akeh ngono gak apa-apa. Rumangsamu sapi kaya lho. Rumangsamu sapi ngene. Kon tapi kudu nurut. Nurut. Engko tak cara sing penting kon kudu nurut. Inge ya apa? Nurut. Sora gelem. Yo kok sora mong Lho kok jenenge cara are. ora iki lho. Kon tak antemi lho, so. Kon kepingin rabi ta enggak? Kepingin. Nek kepingin rabi kudu Kudu soro. nurut. Nurut, Dek, nurut ya, Dek. Aku wis kadung gayeren iki. Nah, Ayo nang rabi nang wis kok. Nurut ta? supaya kon hubunganmu wong loro iki iso nang pelaminan. Ngono. Iya. Wes, aku nurut. Nurut ya? Nurut. Wis, mari kene, Ingo. Apa? Kon mari ki tak dadekno wong gendeng. Sak ngawur. Ngawur. Wong gendeng aja waras lah, wong waras kok kon gendeng iki lho. Lho, alah kon iki jek durung ngerti ae. Lah lek aku moro-moro mlaku dicakup Pak Purnomo ayo. Piye? Kon yo piye kon? Lho, Ayo. Ayo piye kon?
bojoku terus diperkosa wong gendeng-gendeng. Lho aku melok. Ya gak sampe ngono. Wong gendeng kan akeh, ana wong ngomel, ana wong mlaku tutuk ndi-ndi tutuk pasar, ana maneh wong muda. Lho lah aku kok ditemu Solikin. Lho kok Solikin? Sing disolikin iku. Iku Tin. Solikin gak doyan wong gendeng, gak doyan. Sing waras to. Aja solikin duwe wis entek. Gak nyawar belas ket sore. Maksudnya ngene lho. Bojomu iki kok tak gawe wong owah pikire. wis piye aku. Berarti etoke. Iya. Cotok maning. Carane ngene. Kon kok ditakoni sapa ae. Diomongi apa ae. Dikongkon apa ae. Jawabane cuman siji. Ora. Aku berarti jawabnya ora. Ora. Ngono ya? Ya. Ya jajal. Takoni apa ae jawabane Ora. ora. Lemu saya. Dijajal. Jajalan to? Aku mlaku ya. Takono. Yo. Yo. Sayang, kon mang disawer solikin. Ora. Sip. Ancene ora sih. Kon iki jenengmu Inga. Iya. Lho. Lho wong ancen jenengku Inga kok mbokku ket lair aku dibancaki. Ngah. Ayo. Gepoke Dibrokoki ku aku dijenengi Inga ngono. Gepoke ora. Dosa. Wong arek kok bodho liwat turunan sik kon iki. Iya. Maksude aja ngomong liyane ora. Ora tok. Oh. Bisa. Ora tok. Jajal. Kon kate nang ndi? Ora tok. Gade tok. Oh, gak kathek tok. Iya. Ya. Ngono ae lho sayang. Ora ngono ae. Oh. Ora ngono ae. Bisa tak gak kon? Bisa. Tak suwek raiku iki kok suwe-suwe. Suwen. Lah iya. Aku kan manut perintah ya. Yo. Kon wis mangan Nduk. Ora ngono ae. Lho wis ah. Panto? Ora ngono ae. Panto? Saya alah sing gedeng aku tambah. Sing cerdas sore nang. Gak ono lombok sing bosok-bosok ngono. Ono. Tak lewekne arek iki. Winginane ku dikirimi iku sapa? Solikin. Iya, Solikin. Dikirimi apa? Lombok bosok. Ya kula tekno mripatmu. Lah piye? Ngomong ora. Ora. Ngomong ora? Ora. Ora. Ya, Sayang. Ora. Gorong ditakoni. Jaremu mah ngomong ngono. Pokoke ngomong sampe cok. Ora. Ya. Ya. Eling ya. Eling. Ditakoni apa ae, sapa ae sing takon gak peduli kuwi sing takon Wak Lurah, Wak Kasun. Yo gak iso kok lek Pak Lurah takok terus nyawer, aku meni kula sawer. Marono ya aku ate meni ora, biar mlebu kasih to disawer. Kon rabi gak rabi wis karep-karepmu dhewe gak melok. So. Angel men. Sabar ta, So. Pokoke siji, ora. Wis ya. Ya. Apa? Lho, takonane apa? Wis aja ngomong liyane, ora. Ora. Kowe ora ngono ya. Ya. Dek tak tinggal kali ya. Wis ya, nang kene ae. Tak tinggal ngalih. Aku kok tinggal ngalih. Iya. Lah, aku kok- Ambek lationo, engko nek diceluk wong sembarang jawaben ora. Kok dilokno wong gendeng semakin wong ilokno awakmu gendeng tambah apik. Nyip. Semakin wong ngelokno wong gendeng aku diparani Pak Purnomo. Alah, paling kon kok dionceki ngono tok lho. Wis Ya. ta, wis. Ya. Wis ya tak tinggal ya. Eling jawabannya apa? Ora. Takon apa ae jawabane? Ora. Cocok. Ayo to. Pokoke khusus Pak Lurah tok ya muni yo ngono tok lek. Pak. Sayang, aku pacarmu yo. Hah? Hah? Ora. Sayang. Sayang, demi kebahagiaan kita ya, sayang. Oh tak idoni bosok aku kok jarak terus ae. Sayang, I love you, sayang. Aku melo-melo. Ae. Kak nyawer ae.
kebeneran takon nang kene tengah embong. Lah wis tak kongkon ket mae isuk. Blonjo kok sampe bengi gak oleh blonjo kaya gak mole-mole. Kon iku sadar ta gak? Ora. Heh. Kon iku sadar ta gak? Ora. Loh, kok gak sadar? Kata sapa, Cak? Arek-arek. Kono jadek kurang ajar. Cukup mamimu sing katut wong kene, aja sampe kon. Nah. Lah tak kei dhuwit 1 juta kon. Ora. Loh. Mbok etung bola-balik takon tuku daging gawe bancakane bapakmu. Ora. Iku duit gawe bancaan kok ngomong ora. Iku duit taman-taman kok ngomong ora. Terus mari ngono kon wis tuku beras. Ora. Loh. Arek iki gak jelas kon. Ora tok keplek kon. Kon wis diwarai Kaji Muin. Ora. Terus kon iki ya apa sampai teko kene iki? Apa dijak Kaji Muin? Ora. Sing dijenenge Kaji Muin iki, Lho, nang kono tibake. Ayo. Kon diwarai apa? Pasti kon digendam Kaji Muin. Ora. Digendak Kaji Muin? Ora. Kok ora sih? Kon iki waras ta gak? Ora. Setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah edan. Berarti kon edan. Ora. Kok tambah stres aku iki rek. Tuh anak siji. Ya, kon iku anakku nak. Kon biar iku tak lairno secara sesar ya. Ora. Secara normal ya. Ora. Secara watuk ya. Ora. Ancene kon gendeng. Loh, kon iku iki kebacute stres kon tibake kon. Mi, Tolong. timbang dirabi wantaka wakawa, mendingan tak rabine dhewe. Wong penong rabi aku melingse kok kate ngrabi iki. Ayo. Ayo. Wis aja macam-macam ngerabi-rabi anakku. Kon ya, nek gak nurut wong tuwa kon kepengin tak pateni ta? Ora. Loh. Nah, aku iki mbokmu. Ora. Sing ngokir jiwa ragamu ngah. Ora. Heh? Ora. Kok ora sih? Mami Okta iki wedok. Ora. Ora matamu ngono. Lho anakku gendeng, kon gendeng, Ora. kon waras. Ora. Waduh, kok gak jelas. Ngisi-ngisini wong tua kon, ngisi-ngisini wong tua kon. Aduh, tolong anakku gendeng. Tolong, tolong. Anakku gendeng. Nggak, aku mbokmu, Nak. Ora. Tolong. Apa kok tolong-tolong iki? Aduh, Pak. Ana apa? Cak kentut. Sampeyan selaku RW kene. Apa oh? Anakku kono udan, kono angin. Ditakoni gak iso njawab apa-apa ngomong ora tok. Anakku rada gendeng iki. Iya ta? Iya. Sing temen. Iya tak. Awakmu anake Okta, Nduk. Ora. Awakmu kok tangan, Nduk. Ora. Awakmu katokan, Nduk. Ora. Iki gak genah anakmu iki. Aduh, Cak. Anakku iki kaya diguna-guna wong, Cak. Mesti ana masalah gak teka. Ancene arek iki kabeh tak rabekno. Terus karepmu ya apa kok tolong-tolong? Kok ngene, Cak, pandangane lo kosong. Sampe delok, Cak. Awakmu ayu, Nduk. Ora. Awakmu gendeng, Nduk. Ora. Awakmu waras, Nduk. Ora. Awakmu banci, Nduk. Aku sing banci. Keliru. Cak. Aduh, Cak, iki anakku semata wayang iki. Biyen aku ngelairno iki soro, Cak. Lairno ya apa mbiyen? Sisi. Pecoto. Metu iki, Cak.
Aja sampe anakku iki lara, Cak. Entek donyaku gak apa-apa sing penting anakku iki waras. Tambakno nang dokter. Dokter, Cak. Wong tuwa gak ono ta? Wong tuwa daerah kene ono. Ono. Tapi pura-pura gak iso. Kok iso ngono, Cak? Dukun berarti ku. Ya wis wong pinter Iki lah. nang dokter gak kira iso. Psikolog iki, Cak. Ketoke bocah iki terganggu. Ono sing iso, tapi pura-pura gak iso. Sopo iku, Cak? Taji. Taji. Heeh. Taji sing kaya siluman iwak keting iku. Aja ngono lho. Iku ngono wong pinter lho iku. Pinter apa? Raine lho kaya tutupe paneli. Bocah iki gak percaya diomongi. Taji ngono wong pinter, cuma pura-pura gak pinter. Terus aku njaluk tolong ya apa wong tajiku mungsuhku? Jaluk tolong nang Taji. Ana syarate. Engko nek Taji kate ngomong gak iso, kudu dikepruk sirahe. Nek dikepruk sirahe ngaku, Berarti ku iso cara peksa. ya carane kaya ngono iku. Liyane cara peksa misale dikei dhuwit gak gelem ah. Ora gelem. Dadi Taji ku gelem nambani, nek dikepruk ndase. Ngono aja. Iya. Hubung ana taji pira biayae celuken. Ngono ya. Aku tak ya Allah, kon ku kepacut. Kon Ya wis. aku semata wayang kok sampe gendeng iki. Wis entenono kene. Entenono. Kon gendeng anak. Ora. Sik kon tak sawani beke waras. Ana zana mangana zama. Puh. Kon waras nak. Ora. Wazamana kazamana menenza. Puh, kon gendeng nak. Ora. Aku sing kopior. Aduh. Lah. Aduh, Mas Taji. Mas Taji. Mas. Ya Allah gantenge, Mas. Sumpah, Mas, aku gak tahu kepenek. Terus kependuk sampean iki, ya Allah ganteng. Gak ana wong lanang liyane sampean sing ganteng. Jembek aku. Ya Allah, Mas. Mas, sepurane be aku ono salahe. Dadi be kira-kira salahku apa aku ya sepura. Aku. Katu. Cak, Brondol sisih. aku iki duwe perlu siji gawe loro gawe. Apa? Aku sepurane sing akeh be salah nduk sampean. Sing nomor 1, ayo dipupus aku duwe salah nduk sampean. Sing nomor 2 aku njaluk tolong, Cak. Tolong apa? Aduh, Cak. Aku iki duwe anak siji inge iku lho. Semata nyangmang. Mata yang mang piye? Semata situ iku apa jenenge? Semata apa? Sematang. Wayang. Wayang. Iki kono gaene kono udan kono angin. Ditakoni kok ngomong ora-ora iku lho, Cak. Lah karepmu piye? Iki ana sing ngomong dari sampean duwe ilmu spiritual. Ilmu kok spiritual. Aku njaluk tolong, Cak. Ya apa, aku iki kate mantu warasno anakku iki, Cak. Oh, aku kon marah Iya, Cak. Aku njaluk tolong, Cak. Eh. Sing penting anakku waras, Cak. Cak, aku njaluk tolong, Cak. Atuh. Hei, kurang ajar. Apa, Cak? Sembrono. Iki ngono larang regane. Larang apa wong peple ae kok. Jembek aku. Cak, aja didelok permusuhane awake dhewe, sing penting aku njaluk tolong. Ora iso. Loh, Cak, Anakmu iki lara apa? anakku iki kono gaene kono udan angin. Ben ditakoni mesti ngomong ora. Anakku iki rada gendeng. Aku kok ora bani. Tambah nono, Cak. Ora iso. Tambah nono. Ora iso. Tambah nono. Wah, ora iso. Kon njaluk dipeksa. Kon njaluk dipeksa. Ora iso. Ora iso. Iso kagak? Ora iso. Oh, nek gak iso, gak kena tangan yo mati toko tanganku. Iso kagak? Ayo. Tambah nono anakku. Tambah nono anakku. Iya. Anakku waras, aku nodaono. Larane opo apa? Stres. Strese
ku piye? Mumpung durung nang jembatan Cangar arek iki bunuh diri. Stres ditakoni mesti ngomong ora. Oh. Me anakku waras. Perawanku acak-acaken gak apa-apa. Mah. Ana grumbule no. Endi? Iki carang. Gelem nambani Kak? Ora iso. Aja ngomong gak iso. Aja ngomong gak iso. Kok sih? Lah aku kok gak tak tambani gembu aku. Takono sing kena iki. Kate nambani kok dosok-kosok. Nduk. Jere awakmu lara ta? Ora. Lho, wong ora. Kon mau Kon lara ta, Nduk? Ora. Lah wong ora ngono. Jempek aku. iki mau lara. Lho lah iya. Nduk, awakmu lara ta? Ora. Wong ora. Tak mau. Kene. Kon iki malah tak takoni emak. Ditakoni mesti gak jelas jawabanmu. Kon lak ngomong ora, kon lak gendeng kon ya. Ora. Ora. Kon lak stres. Ora. Ayo, rasakno kon. Tereng. Mari tak gepuk tereng. Kacau. Dok. Jerene mbokmu awakmu lara. Ora. Lho ora. Ayo, ngomong apa kan jange? Ora lara dadakno. Kon mau ditakoni mak teko ndi? Kok ngomong ora? Teko kon jarine waras ya ora, kon gendeng ta ora? Kok saiki kon iki tak tambahno, kon gelem tak tambahno ta gak? Ora. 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 Makmu. Makmu iki lanang. Ora. Makmu iki wedok. Ora. Makmu iki banci. Ora. Ngene. Aku kuwi suwe-suwe ngesakno karo awakmu. Ampun mewek. Anakku tolong, Pak. Sing iso nambani iku dudu aku, sing iso nambani dudu Kon aku. gak ngaku kon. Aja ngono, Cak. Sing iso nambani ku anakku. Sapa? Anakku Wanto iku. Jenenge sapa? Wanto. Wanto. Heeh. Berarti kon kudu anak jenenge Wanto. Iya. Celune anakmu Wanto iku. Oh, sing iso nambani anakku aku digowekuki. Awakmu lara ta, Nduk? Ora. Lho, ora. Bukan nek goblok, Cuk. Ayo. Iki brengos kok cewir man. Sumpah iki lara temenan. Kacau. Apa? Grumbule tak gepuk mendelep. Ngene digeleki brondong ae. Apa, Pak? Aku digowo iki yo. Kok nambani anake. Aja ngono kon, Om. Kon ngepuki bapakku, Om. Gene. Aku ngepuki Taji. Ora. Ora. Taji. Ora. Apa aku ngepuki Wanto? Ora. Atuh. Hei, aku balas gendam aku. Ngene tak kandhani. Apa? Nyilih dilu ya. Kakek. Kacau. Bek aku. Aku lara ta yo? Ora. Lho ora. Tadi gepuk kene, Mas. Cak loro. Iki tak gepuk iki. Pak kebaderan, Pak. Oh. Kaya manuk jambil. Aku gak mau tahu. Mek perkara gegeran ambek kon, ojo maju wong lo tak pateni karo. Sing penting anakku waras lo. Le warasno nak. Warasno. Piye sih, Pak?
Iki ya ngene ya. Lorone iki ditakoni apa ae ora. Oh, berarti iki loro. Lorone ora. Aku iki iso-iso ae nambani, Pak. Tapi aku iki yo cek gak ketok sombong iku yo gak kepengin digelok wong. Ngono nak tambanono. Engko gak kok tambani ya. Njase bapak iki adur. Aku gelem nambani iki sampean bapakku ambek om kuwi Oh matamu ngono. Lek Dar apa? Lek Darmanto. Apa itu? Maksudmu apa, Le? Sampeyan niku seni dan dhisik. Wah, aku iku ilmu spiritualku iku cek metu engko. Berarti iki kok cerita dhisik. Yo sampean ngalih. Kok didelok ditambani ya. Gak oleh. Engko tambah sampean contoh. Aku tak mlebu nek ya. Pak. Nang kerobongan. Yo, Pak. Ambek kon iku tak dar. Sayang, berhasil sayang. Aduh. Pepe apa? Sayangku sungguh mempesona. Aku iku malas gak kuat ngempet lho sayang. Aku yo gak kuat beluas ya sayang. Temen aku ambek mbok iku ditakoni aku. Iku mang. Ora sampe ngempet goro aku rasane. Iso ngono gendruwone sayang. Oh meneng. Gendruwone klambi abang. Iki gendruwone. Ana gendruwone ya. Aduh lah kadus. Aku suka banget. Aku lo seneng. Sayang, aku juga sayang. Mungkin rencana kita akan berhasil ya sayang. Tapi kalau kita nikah, kita rayakan gimana sayang? Sayang. Babarno yo wong konangan yo wis penting aja wis saling bercinta Ya sayang. Sayang, nanti kita selundup-selundupan ya. Anake dhewe selundup-selundupan dikira dhewe gak iso. Mah. Ayo, gonmu kok. Ora padha karo gonku kok. Padha. Ya padha, Pak. Ya padha tak kok Akal-akalanmu sik. Iblis bem salah bem dadi apa? Ora salah bemble taplek apa kon kok. Reh, tak takoni karo. Ya, Pak. Ancene bibit bobot bebete ya tiru kelakuanmu bajingan. Lho. Lah kok tambah bajingan. Wis Rame temen rame. Wah, kasih cor rapi. iki mau kejadian kaya ngene iki buju-bujukan. Lho bujuan piye maksudnya bujuan piye? Maksude awakmu karo Okta cek rukun, Wanto cek nangis ora bi karo Inge. Walah, kon ki senengi iki anak. Iya, Pak. Lho ngomong. Sing akal iki mau rasa. Aku sing akal Pak Taji.
Dadi awakmu sing kaya Ya ngene iki. iya, ya gara-gara nyambik iki. Oh, Kok ndolek mantu ae atik ndelok derajat lho. Oh. Badhok apa arek iku? Isini-sini wong ae. Ya wis, nek wis rukun ya wis arek. Lah iya. Aja dibaleni. Nek wis kaya ngene iki mang, ya to. Aku wis jelas. Jelas anakku Wanto ki seneng karo Inge. Heeh. Lah nek seneng iki meneh, ayo ae ditanggapno. Ya. Apa? Halo. Oh, sapa iki?